ini ki cara dolan bengi ini ki sampean gak ada diceritakno. Mesti sing apik-apik to. Yen pam ngewangi mboke le. Tapi nek wis anake wis gedhe. Hah? Ana wae. Pam dipen ngarit ngewangi ibuke mbino. Ra tau leren le. Sedere enggak tau. Teh rasa abian. Urip dhuwit 2000 wis pletas kanggo kotean le. Ngerti alami. Peningkatan ya, pak. Terus kemudian yang mana, coba yang mana. Tuturin. Tuturin yang dayani. Tuturin mahawani aja. Tuturin yang dayani, tuturin mahawani. Kata-kata hari ini pas ya. Info bisa cuy ini. Yut. Tengah deh. Biar pak yang gelek biar pak saya kamu semu minimal ya minimal single dong coba ini apa ya semua ya setelah itu gue dianak semua ya mana apa ya untuk wakil rada roh tuh gak ada ya betul main roh cok ceklan HP ya iya lah ya terus tau pengalaman HP ya eh wakil terus berita viral yang jenis gue sing kondom ambek coklat payu yeah. Oke. Okay. Wis tenan to ra, Cuk. Valentine. Sedene aku dolan iki kok iki. Apa kabar anu iki? Meteng. Meteng. Iya, jeneng guru. Saulan. Oke, Cuk. Jeneng guru iki nomor piro ya? Iku nomor 3 bu, yo. 3 bu. Masa iku. Mau nteng anu jeneng guru iki, Pak. Iki pam ngene nteng. Hei leh bang montengan bikin pak ayo yang ini gila ya dari di rumah tani bang pak am nyolong alanya jadi orang nyolong tapi aku nangani kenaan pak ayo kok ayo iya karena ayo sopoh ini bintang ya anak ambut jenis sopoh itu bang rule jadi ini mencet aja mencet cerita wis hancur-hancur iki lho apa nek wedok gak jenenge apa cuk elak ali lanang rule ya kreng ya cuk iya mesti ya ngono rule pete apa ngene Fatimah lah apa sing jeneng ndek biyen Saru ya cara cilike Saru gitu kowe pantes. Jadi babu kan. Tah sampe jenenge Sutra wer ta ra? Iya, Cekudi to celane itu. Iya. Sutra jenenge. Kesi kuyu dicelok ning tengah lapangan ta, Cuk. Sut ya. Jreng. Sut Sutra iki. Eh, ora. Ora to, sing nyeluki sapa ya? Yudi apa? Eh, rene, Cuk. Ning tengah lapangan ta, Cuk. Dicelok jenenge. Sutra jadi nguek lek kabeh. Kondom tuh sutra iki. Sutra kondom. Jenenge sutra tono. Cok jenenge sutra jadi. Wong fotone kan dia ternyata jeneng opo jenenge. Wong kanten nang mana jenenge. Sutra iki alus cok. Eh paling tipe ni rae paling. Ete nganggo kondom jebol kondom ya lek. Kondom pecah dadi pecah. Sak critan yo yo. Pecah dadi. Gua. Ini apa yang main bingung? Gue liat ini YouTube tuh. Kok gelap kayak kayak simbol sih. Tanam kayak simbol sih nih. Kayak emot cok. Menurut langsung ya pikiran. Gue langsung berjol langsung mikirin gitu nih. Iya dah. Iya pas meteng ya. Ini siapa ya? Ada jelas tak kayak bujun mana. Wah pertamanya sempat ngapi. Sempat ngapi. Belum ngapi ngapi. Rencana sok ben. Dikai Muhammad Ahmad ya, anak pertama. Mesti pertama nek anak pertama. Iya. Yeah. Lo anak keloro mesti duwi. Kayak Muhammad nyolongan duwi. Mung pentol ae. Mung pentol. Mari. Telu yo. Eh? Triak yo. Iya. Triak sih. Wi triak anak pertama nek tapi. Jeneng triak yo. Tatak ae. Biasanya manut bulane, Cok. Kuat. Manut bulane biasanya. Limo Pandowo. Pak Menteri anak
Ya, main hidup itu. Jono kek. Enak selawe. Jon. Jon bodet. Jono itu rak wile. Dono bling, dono kasih. Jono. Jono paling lahirnya Januari jadi. Jono. Januari. Januari. Kapel. Kancok deh. Juli ya, Pak. Ran wi dibenin jenenge. Juli ya. Yuli. Ben randu. Randu itu. Cok. Weh. Dia ini kan ben randu ya, men jenenge ran. Sengak. Sengak. Rengas yo melengak itu. Rengas. Gian genoleh dicok lho rengas. Omong lara yo. Gogo no jeneng gogo lho. Ajuan mau ajuan iki. Iya. Gogo. Rabu lho, ini apa? Gogon deh. Gogon. Nanang. Kosim lho coy. Di asli coy kosim kita ya. Ini kosim. Ini nanangnya juluan. Kita lho. Kosim coy. Ini undangan tak? Kocok. Bapak kosim. Anang kosim. Suara bisa bencok bapak ya gini. Ini anangnya siapa jenis? Mbak Usu. Anang siapa jenis? Bajunya Mbak Usu? Iya. Gak tau. Anang kusudari. Jeng ini genyo ya soal nama genyo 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 tak genyo ini nyeleneh masuk takok jeng ini sandi wipi deh takok sandi ngum deh takok kenana baiknya gak main Febri lah boy Febri Mamat Mamat Ali Febri cuma Ali itu dia nyolong antara ini nyolong antara cok Mamat pas enak canyok bongko bisa ayo Chandra eh apa Chandra Yuli Yuli Adi Chandra iya lah ya pas bukti Yuli Adi Chandra dia jenis apa pacarnya Yudex paling Irfan mah Yuda Irfan Irfan Ir Ir Irma Ir Irfan Wahyuda absen pura ada beda itu Wahyuda absen pura itu iya Ir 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 Irfan Wahyuda ya apa Irfan Wahyuda Wahyuda ya Irfan Tri Wahyuda Irfan Ir Ir gue Ira amprat fan gue fan fan gue fan nih jenenge enak enak nih enak nanti iya sin Jenis Shin, Shin Irfan. Artinya apa? Irfan. Iringane. Janji. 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 Semua. Bulat. Janji. Bulat. Ah, tak gune. Janji. Janji. Sepi janji. Iya. Janji tenan. Cok. Tidak ada. Tenan bahwa. Janji tenan. Jantenan ya, Ben. Jantenan banget ya, Ben. Januari. Ya, benar Januari, Dewi. Ben. Ya. Jan itu janji. Janji. Nah, Jan bodet. Bodet. Bodet pedet. Armin lo. Apa? Armin mentok. Armin. Mac. Mamai. Kutan jangan. Bagio. Yo, bagio. Bagio iki Jawa kedae piye? Tak. Topik sih. Topik lho. Mikir jeneng anak. Topik. Tanem lho. Tanem apa tanem? Mat tanem sih, cuma menat jadi udah parah ya. Menat. Lanjut, ya, lanjut. Paling uang ya, nek klamben bengi, nek wan los. Gering gue kepe. Aman. Kepe aja luang ya. Gering. Gering. Masa pernah berenang? Renang apa? Iya renang berjemahan lo iya mulai wiring
ini gila ya paham. Tak paham. Pak. Gila jadi pak lo sensornya bu ini. Iya nek update pengen rasa tadi pak. Ngontang ya. Padu ben ngontang ya. Kenapa di mana ora di ngontang? Ayo ngontang-ngontang lo ngontang. Rugi besar. Ngontang lo. Ora ngontang. Mana gur nguyang ya. Ngelebut popole manu. Tapi bare ngontang pisan lo yus. Anu iya, kaya wong-wong kuwi anake iku siji niku gak bosan. Ini gak kudu ngonteng nang ngene. Heh? Gak ngingoni tapi Mas. Duwe gak malah akeh. Wis banyak paling anu sapi, dan ae mesti mikir to, Cuk. Ora mikir ngene nang. Wis ora mikir bosan. Mane bosan mah. Pas-pas malam pertama wae lah. Heeh. Senenge kok kudu kerja ning. Pisan yo. Asine kerpisan tok yo. Tapi randah nang omah. Mbok nang ndi, Bu? Heh. Kandhane nang omah dinceng cacah to, wae. Ya cocok nih. Entat entat. Kenceng video video. Komen terus yo. Heh. Komen terus. Heh. Piye? Munggone lo piye, Cuk? Yo kok. Kok we. Aku aneh, wong-wong kok gak pengen ngentot neng lho. Rasa opisan kok wis ngono aku. Lah iya. Padahal nek koyo ngene iki kudu puwengen ngentot yo kok wingin ra. Tapi kok tapi ngono kok wis gak ya wis gak pengen nek. Tak ngene ngonten. Duwe anak sitok. Paling yo ngono kuwi lho, Cuk. Mikir, Cuk. Pengen kan wis duwe anak siji paling wis tau ngrasa duwe anak siji. Gang pirang wulan lah. Paling pas ngonten wis rapi yo. Jaman rasa ngene. Paling pengen ngonten. Paling bareng ngonten nek kudu ngontengne paling cerat di muka, cerat di apa. Terus kebu sik tapi. Wis metu kok jero. Jengger gede. Jengger yo coba paling nunggu jo. Di bawah blas. Au. Aku ngarang gue tapi aneh tuh cok wong kok gak pengen duwe anak akeng. Wis Mas Teh gak pengen duwe anak akeng ini lho. Mas Teh gak pengen ngentot ngono. Wong saya dino pekono. Paling jom. Si ulang lho. Gak jo. Paling lha kowe lho saiki paling rong munggono wis rong wulan kacek rong wulan gak pengen ngetokno pejone kowe. Ora bojo semleh ngono kuwi. Ngono lho pandangan lho kan cek nom kok Sophia ngono kuwi. Kayak kudu dientot terus. Tapi dhek ra ngentot to ketok. Lho ora ngentot to. Wis to cuk. Jeneng ngentot to mesti. Wis. Tapi dhek delok kok bokonge lho kok ngene lho. Piye? Lho piye? Wong ado ngono wae. Iki. Wis gede ya, pinggule ini wis gede wong ado. Masa iya? Iya tuh cowo, dia bisa coba saja. Ramas di cowo, enak yang berbucu apa kayak krep. Terakhir kamu udah mangan tuh, udah tiba pangan. Ini gagal ya, rata terang. Paling ini gitu. Tapi awalnya mesti cek anu. Lebih, bisa dimana lebih juga guys. Iya. Iya nak. Bodi. Sepuluh orang ya? Ini lagi cek nom, aku paling oleh bucu kan ngentot bedino. Ini juga ada pikiran. Gagak gue juga. Gak mau coba ini. Aman ada. Sopo? Wisnul itu, jadi berapi gede lemu. Malah kaya... Malah kaya til. Murah tuh. Ada yang ini, ramus dulu ya. Karena wong ya. Karena wong aja. Trap rapa ada, gak iso body ya, menungguin. Pokoknya ini. Tapi ini bodi ayu lo, tetep pengen ngintot terus lucu. Jelas body, tapi ini bukan body lo. Tapi ini, wis bareng ngintot lu ya, nah. Ngoni lho, ngoni nek. Oh, cuk, paling tuku kondom bali. Dibian rungsum kondom lho, cuk, dibian. Paling go plastik ngono gitu. Srek. Oh, lu kresek lho. Plecat kabeh ini ya. Plastik es. Ah. Plastik surrounding lho, ora trawe. Mesti cerot, siling yo kok iso. Eh, paling ngombe obat, cuk. Lah, yo pemerai. Masa usum obat cok di biar ra usum. Rokok cok usum. Rokok usum misal. Nanas. Ora eneng ki pin ra usum. Urung ngecer. Urung nang ecek. Lage. Nang ecek. Nang yo. Malam pertama. Guru kan mesti lembok to yo. Mesti mikir cepet nang ngene. Sengaja sih bukan sengaja. Terus, enak aku semua ni. Sengaja sih bukan pertamaan. Mesti
mesti anu tuh Pak. Pikirane padha-padha tuh. Ninggul iya, padha ninggul. Piye, Bos? Piye, Bos lho. Mbak bojo piye, Bos? Bisa nepi. Apa tangcik bae gila wong. Terus terang. Wes, dia terang lanjut. Sungkan terus nyoplos sungkan. Gunting-gunting. Paling dia kerok. Rod kerok tu. Dia wirang. Gak cok. Nah cara saya ni paling wis paham. Wis udang tu. Pegang bolu tu. Nopolin. Tak telat. Cek. Padam gelumut. Wale. Urus sunat tu tipe ni. Kondala Rasdi tu benggong. Kurang sunat deh. Tinggal enggak. Alah. Eh sesok surat cerai. Ngentot cek no. Kok dalam cilik guyu bojone. Oh iya. Cilik bau pengen. Tong tae iki. Kontol den. Eh semantep. Sampai subuh bek cuman. Kontol sak wil gak puan atus jebule. Mati to bojone gak. Paling yo rong jam eh. Elah, emang menit terus. Ngocer aja. Ngocer gak bayi jadi. Bocor aku aduh, obat kuat tuh bos. Eh, ayo. Mas. Itu magic ini. Yang ini selet. Yang ini selet. Eh, bocor gue biar dek pengi ya. Gak rasa. Oh iya. Masa dukun silet tuh yuk. Telek tok, telek. Orang jauh. Kita tau telek emang tuh. Metron. Ini tepik winter buat di lepas silet. Pas pikang apa? Sebuahan gitu cowok. Mislik. Terus wanget nih jadi. Kayak apa men? Rasanya gue ya. Kayak apa setriknya pikul, setriknya pikul. Iya. Cok. Pesap. Cok. Pesap nepo duduk. Matanya kontrolnya gak coklek ya. Aneh kontrol coklek lo jawab ini. Si helikopter lah. Hahaha. Sing muter-muter mama api bar yo. Cek duit ra. Cek duit yo. Mana coklat lu coba api yo. Apaan mojo. Ini mojo apa bojo iki kok duit. Wah, lah. Di masuk bar bojo di kontol bojo. Wah, yo tetep boy man kowe. Boyman, apa yang ngentot yeah. Boyman? Tua itu jelas. Ya pun enggak, bujum wayu itu. Wayu. Sing boyman ngentot, boyentot emang nyurai sal cok malah. Tetap ya pengen. Duh, malah pengen nemen tuh cok perkara ayu nih, wui. Enggak ada mesti ada tuh. Cok emang emang ngentot tuh ya. Bodak, iya. Kan nggak jam mikir tuh cok. Nek jadi bujum ya orang. Orang dia. Tapi nek cek kendaan ini emang tetap ya. Emang. Tapi pengen. Iya pengen. Tapi enggak gelap bujum sih. Masuk ono ya wis. Gite ah. Bojo semele wae bokonge rontok gedhi, susune ndur rontok gedhi. Ah. Kepiras. Kepiras. Ya, ya, ya. Tapi sawah gununge iso mlekrok-mlekrok mundul-mundul mundur ngisor. Ngek-ngek-ngek wis tikan. Masuk iji. Analog itu. Analog. Ngopi jeng. Tol gundeng. Cipuan yang mutah ya baru kok ada. Cok. Mindam. Kok bermangan greget cipo ala. Cipo ini. Aman. Cipo. Yo baru kalamin lebih pahit to. Langsung ge PT. Kok dilati. Kok biru ngopo? Wong-wong tembek dilati apa cok yo. Cok aku sakile digunung-gunung. Iya yo. Cek kok aku. Kok yo ya ndang ngono. Kontol dimut. Jenenge nafsu cak piye nek. Aku gak sampai mikir. Delen-delen yo. Nek kanggo kontol dimut sing lanang enak lho, seneng lho. Pedine lho. Wait pas dimut yo. Yo. Ora langsung mesti dimut. Dimut. Mun ndo to nyemongin. Ndang buka-buka tempek di muti piye yo. Aku lo malah ketu mutah. Yo. Malah ketu mutah. Ah cepek-cepek situ nek gede yang mundul-mundul. Ah lah nyeneng aku. Wis dia anak sekempir. Dia anak di pendek wong. Di bojo ayu we
Emang cowok, aku tuh buat joko terus cowok di Pujayu. Pasti perawatan tuh. Lewat cak lewati, kiki. Iya doh. Pewarna cati macam ni. Pewarna sih. Pujayu lagi rani nyawang ya doh. Malah ketanya nyawang. Aku seneng. Tapi tak wes rabi, gono we keton oleh bojo lo. Bok lakoni doh cowok. Mau sapa mau cerai no. Bojo elek. Wih, tergantung tuh apa aku hati nem, jadi seneng, wih seneng terakhir. Iya, biasanya orang curhat jigur, jigur ya, aduh siar. Iya, nek dibian kan anu, kaya temu di apa di judul nawang tuane langsung merong-merong apa, jenengin ngono bi, sing di judul nawang tuane langsung rabi apa? Aneh nggak jenengi? Tapi ngono iso awet tuh cok. Jodoh-jodohan iya, biar juga orang-orang ini langsung meromor di jodoh no lo langsung dipeduk no langsung rapi apa lah yang ada yang jenengi? Awet cok, tapi uang ngono ya awet tambahan ya bang uang biasa-biasa wah apa? Ayo kok mah kayak gilingnya, tak sama ngono mesti giting gue ya, gue ya negeri privasi Bojo ora mikir ngonteng, ora mikir ngonteng tak yo. Sampai mati itu cok. Butuhan. Kowe mikir ngonteng lho pisan to cok. Ya yo. Wis seneng pisan kuwi tok. Bar wis. Mikir urip, mikir anak entoan koyo ngono tak. Dadi admin to. Mergawe karo anak bayaran terus lho. Yeah. Terus kowe buah ya tok. Iya. Iki lho, kena buahan kena. Beras entek. Burung layat kayak wong beras kuwi. Mas, beras entek. Duit tak. Seneng Mas, sini anak entek. Ya pedili ngono. Apa sih anak entek? Aduh, kayak kelobot kan lo. Saiki cah bocah sering-sering ge. Nggih to. Kebene wis rabi, serabi kerelek. Ganteng ayu opo wis rabi. Terus terus jodoh terus rabi cekok yo. Ya kok bajul wi ngentot ya enak kerpisan gitu. Iya, asine ae ketun wi cek. Kuwet tonjok dhewe. Ono cuk. Jelas ketune to. Cuk bujiku elek. Dhe tetep ngresulo cuk. Iya. Tetep ngresulo. Aku yakin ngresulo. Cek pengen dolan gitu. Cek pengen dolan, cek pengen bojo sing luwih apik nang. Jelas wi. Tetep ngresulo to. Nganti tuwek ngene iki. Hah? Nganti to iso ae pedot bae tapi yo. Iya. Iki kalau bajul iki. Aku ngarang nek bajul iki mbah. Ya, mugo-mugo perasaan lebih pedet to. Mugo-mugo coba dipegat rai pucine. Langsung tuh dipoin pedet wis. Delok ae terus. Pedet. Mari cas iki. Nek bajul bojone cek anu lho. Sabar ngene lho ya bojone. Gak ra nek bojone. Iya kaya. Kencan iki panjer. Iya boleh. Sabar lu. Cekok. Nemen to, Cuk. Nemen terus lho. Parenten tanggal bro. Enggak. Sewus bar lho. Tinggi lah kuwi iki wayahe. Untung iso iki to. Mau jemah sok to iso ae. Meteng satu hari ya. Oke. Praktisi. Bocah negara full kasus iki. Tapi sarung kadang sarunge rabi wis meteng dhisik kadung ya. Meteng kuwi. Wis kadung pasti yo sok iki rabi no. Engko wis lamaran mesti bar lamaran kapane ngoteng iki. Lha nek cara gung apa selamaran ngoteng dosa ngono iki jan. Iya, dong sah. Yo urung to, Cok. Yo ora oleh to wis. Sae to. Kudu sae pas ngantenan wi. Tapi kan wong saiki mosok pe mikir nganggur selamaran wis pasti to. Dus ngonteng. Urung oleh, Cok wi. Urung oleh bacut kok bacut. Wi malah urung lamaran urung opo, Pak. Iya. Onteng gak kacang mesti gue kayak yang berlamaran yo mesti semanteng nih cabon jualin tadi pasti gak pengen jajal tadi onteng gue pinjem pasti lo apa mulai lebih ya jujur ya nyangkani lo kau nanti kipat kipat tau ya tayo cok matamu tuh cok di sarong gudeg mie gudeg mie onteng gue pinjem nih lo bujur nih tuh di bujur ya Mbak. Wis terus. Mantap, Cok. Oh iya. Ya ya. Tidak tadi benar. Lah ngentot wae we. Duh, ayahnya yo nang limek. Sedikit remek. Kosing. Sopo arepan. Kut. Ayo.